Apa? Kamu mbok jangan ngopi terus toh. Lah emangnya kenapa toh? Kalau kamu ngopi terus gitu, terus nasib susuku piye? Panas-panas sedenge kuwi kang goliti awak iki. Mas, Ngene lho, yang putri apa yang kakung? wong ora modern, Iya toh? dasar Piye? yang itu tak sayang kamu tuh walaupun bagaimana sayang aku. Alah ya kowe ngomong Seperti ini tadi, seperti iki Mang ya. Aku mek nyoba atimu, ya apa nek aku nyedek wong ayu. Terus Nyatane awakmu ya sekolahmu kaya lele digedhek. berarti gede. Lah karena aku cintane setengah mati karo sampean, biyen janjine sampean pertama kali ku aku tak bele-bele rambutnya ngono ki ora ana wong wedok liya dik kejaba awakmu. Aku ora bakal selingkuh karo sapa wae. Mbok wong wedok ayu kinyis-kinyis aku ora bakal kenggo kok dik. Eling Ngono ta? Eling, aku karo ngene ta, Kak. Heeh. Dik, kae jane ora kok ngaras rambutmu ora. Lah piye ta? Tak delok korengmu ki mari korup. Bu, Apa, Pak? iki kowe gawe status kok ora usah ngurusi cocote tangga iki maksudmu piye? Lah aku gak seneng karo tanggane dhewe sing siji kuwi rek, Pak. Lah ngopo ora seneng? Lah wong senengane maido, senengane ngrasani. Lah nek ora seneng karo tangga sing siji kuwi ya aja mbok gawe status. Lah nek tangga kiwa tengene dhewe melok rumangsa piye terus? Alah, iwak teri, iwak paus. Opo kuwi? Ora urus. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merak ati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nylempet rasane enak. Aku mau merabi karo kowe ra sudi wae ra doyan Aku ya ngono, duwe bojo kaya awakmu tak tugel buntutmu tak uncal-uncalne. sing sudi rabi ambek kowe iki sapa he? Umpama aku rabi karo kowe tak kono tirung ben nyepor. Ora sudi meteng anakmu tak projone tak guane kali tak itu kita. Aku duwe bojo kaya kowe akhire meteng anakmu tak mengke mercon. Neblos. Mas. Piye to karepmu kok ngono kuwi? Wes iki berhadapan antara kethek dan kethek iki. Wis ora enak mesrane blas. Aku wis kaya ngono lho karo sampean, lah sampean kok tegemen karo aku. Dirungokne wong ora pantes. Ora pantes sapa sing marahi wong sampean dhewe ya, Mas. Aku mau ora ketok sampean sedih lho, ya aku kejang-kejang lho Mas aku. Ayo jenenge sakmene nandangi kaya aku wis kaya njleput-njleput to. Ya aja ngono ta. Ngene kurang anu. Aku jane iki ya kepiye to? Sampeyan iku ketok apa? Ngono lho Mas aku wis Nyawa. setengah mati lho aku iki. Aku nyawe ketok limbuk. Limbuk kok kowe lek merayu aku kok kaya ngono. Makanya aku biyen marahi kok tukane rokok lho malah. Jarum super jarang di rumah suka pergi. Bentul saben-saben ditutul. Ardat aku rela diodai asal tidak hamil. Minak jinggo miring penak jengking monggo. Lho. Apa kuwi? Nek udut lho Mas. Nek udut iki miring ya terserah, jengking ya terserah. Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamanya takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Jangkrik lali aku. Selasa, Rebo, Kemis dhewe berbulan madu. Aku karo sampean bulan madu ya. Iya. Kira-kira sampean kok ngejak bulan madu ning ndi, Mas? Nek aku bulan madu piye nek nyang Pacitan? Lah apa bulan madu kok ning Pacitan iku? Ning laut. Lah apa ning laut iku ya ora. Bulan madu itu kan ya ning luar negeri kono lho, Mas. Wah iya. Heeh. Jelas tak seneng luar. Ning endi? Ning Madura. Lah Madura wis bolak-balik ning Madura aku. Nang luar negeri sing anu kuwi apa kuwi ibu kotane Tokyo kuwi lho, Mas. Tokyo. Tokyo apa? Tokyo. Oh iya ya.
Tokyo ae kono. Rene kuwi mbiyen asline wong kene, asline jenenge Tokyo. Iya ya. Lah mulane kuwi aku jangan merono. Ngono ta? Lek, apa? Aku ki kaya remuk-remuk kok bisa. Lah lha apa sing ngremuk iku aku kok dadan awakmu? Aku mau nek dikonoke, Mas. Lah kuwi diapakne wong dik ngiyes kaya ngono lho. Kaya ngono piye to? Lah kowe ndemake aku ganden. Aku cara bojomu iki cuma aku kadang. Ya. Sekolahmu jenenge kowe nguyu. Gerak mesti milih. Alah 6 Sukinem. Sukinem. Jenengmu Sukinem bareng ning rada urip pena moleh Mia. Mie ayam po? Mie ayam. Lah jenengmu ki sapa? Saiki tak tekon. Freddy. Lah kowe kok ora Freddy. Apa? Lho, lah kuwi gone tanggane sebelah kuwi. Aku kuwi asune wis jenenge Freddy kok melu Freddy. Alah to ya wong ki mbok yo nyebut. Sik ta sik. Nyapa? Pamasu sebelahke jenenge Freddy mbok rasah mau omong-omongne. Lah nyapa kok ora diomongne? Ora iso diganti Markeso ngono ora iso. Lah kowe jenenge kok Lambungmu. wong kok Meri karo Kirik. Kirik jenenge Freddy kok le karone kowe ku Aku tak pomo. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyaluti kafe no. Lah mosok wis kaya ngono iki. Lah terus piye aku carane barang wis rusak aku iki terus ora tok kawin. Terus sapa sing ngopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak slonto. Wong yo ora ning demoka. Lah wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pasane aku wis tak gawe sewiya-wiya kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nek ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Sia-sia ta. Jengkleng ki. Pangapunten nggih Pak, swantenipun mboten patos sekeca. Lah wong sing ora kepenak ki suarane kok dadak ngene iki apa pengaruh? Kene. Oh lah bocah iki uripe rong katek suwe iki rene ya. Lho patek suwe dengkulmu kuwi. Kowe mau muni apa ngapunten Pak, sewantene mboten patek sekeca. Lah ngentos mbok ngek-nekke iki ngopo? Kowe nek ambekani to. Kowe nek ambekan liwat irung. Paru-parumu manggone ning ndi? Ning dada. Ning dada kene. Lah aku lak ya benake to. Matane ra. Enak ngomongin mak ciut. Ati mange bojomu kae. Wah, aku moro-rono iki tak kira itu nek wong nggo serandal lewat ning kolah apa piye ngono. Mosok nganggo serat. Nganggo dastri mlaku plek. Mbok enak iki kon nganggo BH. Ora, mlaku delok plek. Sugih, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ning ramuane, Mas. Ramuane apa Celi? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih Bu, ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, iki kok Tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Hmm. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. ya enek no. Apa? Digething tangga. Pagi sayang. Pagi. Wis tangi ta? Wis tangi aku. Cek tas tangi tok. Turu jam pira Dek bengi yang? Turu jam 1 ya ndek ini. Sarapan apa ya? Isu-isu ngene iki enak. Sarapan pecel lah. Pecel? Iya, pecel. Tapi ora ndek duit iki. Tak tumbas kewis. Budal. Janda berapa tahun, Mbak? Ya, kurang lebih 2 tahun lah, Mas. Ini baru, garing, kering, tandus. Apa nggak ingin cari pengganti gitu, Mbak? Namanya orang normal, ya jelas kepengen tau, Mas. Hahaha. Aku siap
jadi penggantinya Mbak? Gedang tuwek mereteli, Apa artinya itu Mbak? tuwek nggak teli. Oh. Jenengmu sapa, Nduk? Dodo. Jenenge dodol kuwi to, Dik. Kupingmu lebosok iki dodo. Oh, Widodo. Main ndi? Guyangan. Gen begenggek ke lah omahku. Sing biasane kok ampiri. Masalah. Pak Wong Jako. sampean coba mlebu metu. Gengge, ya ampun Pak Jako ini germo, Pak. Germo. Lah kok usah germo. Lah nyapa kaya ngono kaya dijaki lho. Lah niku mau tumut kok. Tapi ya ora masalah to, Dik. Lah sitok eran mbok TK. Oh iya. Sik tak tekoki sik. Lah, Liyane lho, Nduk. sir nakoni apa neh? Mumpung sik mengo cangkemku. Gak kowe nggone komplekan. Apa sampean emoh nggono tak wehi? Lho ya ora nolak. Alah. Oh, alah. Ora nolak apa. Aja gelem ngono kuwi. Lah piye? Aja gelem.